ireng ulun kapur bo risang mur pengrat sih maweh buku sawegung maksih ereng delahan uan kanang pinujueng jeng nayakan engrat Sagutra kang wis samya minulya menyar mangrenggo rumeng pure alep ning kang omah suh arep tutup pitono panenggih nagari pundi to ingkang kaeko hadi dosa purwa eko marang sawiji hadi linuwih dosa 10 purwa marang kawitan senajan kathah titahing dewa ingkang kasangga dening praptiwi kaum wulan ing angkasa denapit samudra loyo kathah ingkang sami hanggono raras sayekti datan negoro katus negoro ngamarto yun guru ngindro prasto yun guru ngutono kawarso minongko bebukaning caritikto awit ngupoyo negoro satus tanantuk kalih senajan sewutan janggep sedoso dasar negoro kang panjang unjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi toto tentrem kartora harjo panjang dua pocapane punjung luhur kawibane pasir samudra ukir gunung praton yen guru kang ngurake pagunungan nengenaken pesabinan diringaken jinawi mangku bandara nagung loh subur kang sarwa tinandur jinawi murah popo kang sarwa tinuku mah lampai kang sami dedagangan lelayaran siang pantoro rati natanono pedote
labet tan ono sangsaning margo dari pakata bungso monco kang samyo katrem abebali wismu ing projo ngamarto papan piyar satemah sak katon rupa amargi saking harjaning neguru karto tuhu poro kaulan ing projo sami ayem tentrem uripe noro kesmo mungkul ngenyo ulah panen ngudi unda ing wulu pametu Raharjo negoro kang tepi saking parang muko perak mering ketentreman nirlo ing durjono juti cecengilan tananto papan den ucapno negoro ngamarto jenengan empuh bebasan gedhi obore padhang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane ampuh kaprabawane sinten ingkang angreng hai dampar kencana negara ngamarta lamun dewa penang abebisik lamun brahmana penang apeparap lamun narendra penang ajejuluk jejule sang katong anenggih prabu unta dewa ya prabu Yudhistira ya sang prabu Ajatasatru ya prabu Dharmawangsa ya prabu Dharmakusuma ya guna Talikrama Narendra guna ingkang guna tan ngendhak gunaning janma pinuju Hari Respati sang Nata nampi rawira ingkang raka ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna sarimbit kalian ingkang raka ing negari Mandura Prabu Baladewa wiyaring jajahan luhuring praja lamun cinarita sedalu mboten wonten pedhote sinekik ang ingkang amurweng kawi